Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun muni niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Yang kami hormati segenap takmir Masjid Al-Mahdi, sedaya panitia kajian pengajian rutin, serta hadirin sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sekalian yang berbahagia, dirahmati, dijaga dan semoga diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Utama marilah kita bersyukur kehadirat Allah dapat kita bermuajahah di majelis yang mulia ini dalam rangka silaturahim talabul ilmi. Semoga perkenan Allah menambahkan atas kita ilmu, hikmah, hidayah, barokah kehidupan, barokah umur, dan barokah rizki. Dan semoga hidup kita selalu dijadikan oleh Allah, dijadikan atas kita hidup yang baik, sebagaimana janji Rasulullah, wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah rancang, Allah rencanakan hidupnya baik, maka dijadikan atas mereka terus-menerus berusaha faqih, faham ilmu agama. Itu maknanya terus-menerus berangkat ngaji, senajano pegel, senajano ngantuk, senajano kok campur kelangopan, mboten napa-napa. Sholawat salam kahaturaken dumateng panutan kita Nabi Agung, Nabi Mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menjanjikan kepada orang-orang yang sregep hadir di masjid, sregep hadir di masjid. Apa kata Rasulullah? Al malaikatu julasauhum. Akan dikirim oleh Allah malaikat yang menjadi teman duduknya. Maka itu hatinya selalu terhibur, pikirannya baik dan positif dan terjaga. Insya Allah mboten gampang dipelet, disantet. Yang berikutnya janji Rasulullah, wa ingkanu mardo, kalau sampai mereka disentuh penyakit, a'aduhum, para malaikat akan membantu mendoakannya. Kalau para malaikat sudah mendoakan, malaikat itu makhluk yang tidak pernah berdosa, insya Allah pasti dikabulkan. Dan itu artinya cepet saras. Maka orang-orang yang sregep nang masjid, nek loro diluk-diluk ae, nggur damel pantes-pantesan. Mosok ana wong urip kok mboten lara blas. Nggih lara diluk-diluk ben pantes. Wa in kanu fi hajatin, kalau mereka disentuh suatu urusan, berarti ada persoalan, dihadapkan pada masalah, anuhum, para malaikat akan turun datang membantu. Nggih. Berarti kalau ada persoalan, tidaklah mungkin akan berlama-lama dibantu oleh para malaikat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia dirahmati Allah, kesempatan kali ini kita membahas tentang rumus langit yang dalam tema judulnya adalah manfaat puasa bisu. Nanti pireng judul ngoten niku sampean. Nggih pancen damel ngoten cek mboten pireng. Hadirin para rawuh, dene kula panjenengan sedaya hari ini banyak dihadapkan masalah Anak-anak yang makin lama akhlaknya makin turun, betul? Setiap tahun banyak sekali sarjana-sarjana pendidikan, bahkan sarjana-sarjana pendidikan yang di belakangnya ada Islamnya. Tapi kenapa di tempat banyak sekali ilmu-ilmu tentang pendidikan itu bertebaran, justru anak-anak tidak berakhlak makin banyak? Kok sepi? Niki guru kabeh ta niki? Kenapa demikian? Karena banyak di luar sana yang menjadikan acuan, visi, misi, output siswa ngarang dewe. Apa enggak boleh? Oh boleh. Tapi sekali lagi eman-eman, nek ngoyoh-ngoyoh ndamel visi misi, ndamel output, nanti yang keluar dari sini siswanya menjadi begini begitu, tapi lalu melupakan rumus-rumus langitnya. Apa yang terjadi? Nyatane justru di tempat banyak sarjana hebat, akhlak merosot. Kenapa anak-anak sopan justru malah nduk desa-desa sing bapakne ra ngerti ilmu tentang teori pendidikan? Guru-gurune yang mboten ngerti, ilmunya sederhana. Arepe buka YouTube nggih pulsae mboten nututi. Mboten nate nderek parenting. Kok anake sopan-sopan? Kok anak-anaknya punya daya juang yang baik? Kok anak-anaknya kuat menahan cobaan ujian? Tiang sepuh pun sepuh diramut, dirawat dengan baik, tidak dilecehkan dan direndahkan. Kok iso? Napa? Tulisannya napa? Kok iso? Karena itu mari ayo dipadakno bagaimana rumus langit tentang itu. Nanti poso bisune mburi-mburi mawon, kali ngenteni bae enten sing dereng dugi nggih sakno ya. Sebab niki eman niki dereng nate disampaikan soalnya. Ngeten iki lek mboten dulur plek nggih. Mboten kula kandhani nggih ngeten iki. Baik, panjenengan bisa lihat dasar hukumnya Al-Qur'an surat Maryam. Surat Maryam surat ke-19 ayat 12 sampai 15. Nah, jagani sing ngeten iki lho, Pak. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa atainahul hukma sabiyya. Niki para rawuh ciri khase atau bahasa larisan niki niku indikator. Indikator napa? Tanda-tanda dari pendidikan yang berhasil menurut versi rumus langit. Apa itu? Wa atainahul hukma sabiyah. Maka Allah akan memberikan kepadanya, waktu itu kasusnya Nabi Yahya, hasil didikannya Nabi Zakaria. Apa yang dihasilkan akan diberikan oleh Allah kepadanya hikmah, yaitu kefahaman ilmu agama sedari sobiyah, masih kecil, belum mimpi basah dan belum balik. Terus niki tandane nek enten tiyang didik anake versi rumus langit. Mboten nate mlebet sekolah favorit tapi dia mendidik versi rumus langit. Hasilnya anak ini sik cilik, dari awal belum disentuh sekolah sekalipun punya kemampuan atau punya keistimewaan, seneng mendalami ilmu agama. Niku ket berangkat ngaji zaman TPQ wis ketinggal iki. Oh, iki hasil didikane langit. Dididik langsung oleh Allah. Oh, ini modele. Bagaimana? Gampang paham ilmu agama. Niku nek berangkat ngaji nggih akas. Mboten bundeli ae cekel HP. Niku mangke lek rada gedhe, wong tuane mboten obrak-obrak mondok, anake sing pengen mondok. Ya, aku sampean pondok nopo ya? Padahal bapakne mboten ngerti dalane nang pondok. Bapakne gak tau mondok, makne, ibune, mamae mboten nate mondok, kok anake kepengin Mondok. Niki berarti amalane biyen amalan langit iki. Tapi meskipun bapakne niku lulusan pondok, ibune yo ndekek mulai madrasah sampai aliyah, tiba anake ken mondok. Mondok oleh tak sangoni sing akeh sak njaluk sampean. Berangkat mondok nang Kediri, begitu sangune entek mulai gandol truk pasir. Tutuk di Mojokerto mandek gandol truk tebu. Kecantol sampai tutuk candi baru mrene. Subhanallah, kon niku niru sapa, wong bapakmu biyen gak ngene? Mergo bapakne durung nate ketemu rumus langite mendidik. Bu, pun nate pireng sampean ngeten niku? Lho, ngeten niku topo sik nang lore kali. 19 tahun poso niku lore kali ya. Guyon, mengko dikira temenan. Hadirin para rawuh yang berbahagia dirahmati Allah. Lamun lare niki ketemu wulan poso nggih seneng. Ketemu wulan poso nggih seneng, wayah poso nggih seneng. Niki arek pancen didikane langit. Sanjange Allah wa atainahul hukma sobiyya. Dia dijadikan faham ilmu agama sejak mereka masih belia. Apalagi keistimewaannya, mereka-mereka yang dididik langsung melalui rumus langit. Sanjangipun Allah, Al-Quran surat Maryam ayat 13, wa hananam min ladunna, dia memiliki rasa kasih sayang. Niki pun paket ini. Kalau dia gampang paham ilmu agama, maka dia punya rasa hati yang gampang iba. Saknoan. Lamun larene niki melok kemah. Kemahe 3 dinten. Paringi ibune sangu. Pinten sampean nek nyangoni? Biasanya nek kemah juga sampean sangoni pinten? 700. Sangoni 700. Mantun ngoten, hari pertama pun kalong 50. Dereng disambangi, hari kedua disambangi pun kalong 75. Tapi konco-koncone ngomong, "Mbak Fatimah niku lho, Bu, mboten nate jajan." Ditakoni ambek ibune, "Sampeyan jare gak tau jajan, Nduk?" "Nggih, Bu." "Lah, kok duwe entek? Kok karek mek 25?" "Nggih, Bu, niki sing hari pertama enten tiyang sadean kedondong." Semerep kedondong sampean? Tasih enten ta mriki? Teng pasar nggih enten. Wong arek iki gak arep kedondong, nggih ya. Niku lho, Bu, jejerane tiyang niku sadean es, sadean pentol bakar. Niki enten tiyang sepuh nisore wit waru beber glansing kepanasan pisan. Mboten enten sing tumbas kedondong. Akhirnya kula tangleti, "Ngeten niki pintenan, Bu?" "Ini iki nek situk 1000, Nduk." "Nek sedaya pinten?" "Kabeh 50.000." "Kula tumbase sedaya mawon." Tumbas sedaya. Mboten ditedha, wong dheweke mboten ajeng kok. Tapi napa? Alasane sakno. Kalau punya jiwa seperti itu biasanya gandengane niku. Gandengane. Nggih, sampean jangan mengeluh. Berangkat ngaji. Sangune 5000. Sanjangane ibune, "Iki 5000 gak ono, Nduk, ono duwe 10.000. Engko sesukno ya." "Nggih." Berangkat. Bareng berangkat tumbas pentol. Pas ngaji tumbas pentol. Gangsal ewu. Sing gangsal ewu mestine sosok anake Cak Aliman almarhum. Nggih sedo bapakne. Nyide ae nduk kono. Akhirnya tumbasaken pisan. Nggih. Tumbasaken pisan. Mantuk ngomong, "Bu, artone wau telas." "Kok gaya apa lho, Nduk?" "Niku sakjane kula tumbas gangsal ewu. Tapi niku anake Pak Aliman almarhum niku lho, Bu. Nyidek mawon nggih kula tumbasaken pisan sing gangsal ewu." Sampeyan aja muni ngene, "Wah, bangkrut," modele ngono. Itu sudah paketnya, Pak. Niku pendidikan langit niku. Nek sampean nggak ada yuga ngoten niku bersyukur, Pak. Saestu niki. Larene saknoan. Wa hananam min ladunna. Termasuk anak ini akan sigap, cepat, gerigas beringas melayani panjenengan. Panjenengan nedha disiapi garwa, tapi itu ya dereng cepat. Ningali sampean kok watuk, cepat bergerak itu anak. Kadang-kadang lima anak, empat yang lainnya tidak seperti itu, tiba sing iku. Bisa itu. Kenapa? Mergo sing papat iki biyen durung ngaji, masih sing lima nggih dereng ngaji, cuman ketepaan amalane pas. Lah, amalane napa? Nggih sih dalem mburi iki ya. Dalem mburi. Nek mboten ngoten nggih ngantuke didhisikno nggih ya. Hadirin para rawuh, niki ndane nang senenge sampean sembojong yuga mboten ate dikongkon, mau sampean dicekel, dinyak-nyak. Meskipun tidak tahu teorinya akupresur, akupuntur, masih nyek-nyek rada ngawur, tapi jeti anak niku tentrem lan seneng, dan itu hasil didikan langit. Kadang-kadang sing diceluk ae. "Le, rene le." "Napa, Pak?" "Bapak pijetan apa nak?" Pijeti ambek oleh icak-icak kaya jaran gendrang nggih. Mergo apa? Nang mari, ya. Mergo nang mari digawe gak enak cek nang mari. Mboten enak-enak tambah kondo nang kancane. "Wah, aku dikon bapak mijeti." Terus tak icak-icak kaya gendrang bae. Cek gak dikongkon maneh kok jarene. Pancen anak potongan grandong. Nek sing temenan iki anak didikan langit, wah, wa hananam min ladunna. Dia ini memiliki jiwa rasa kasih sayang. Wa zakatan. Nah, niki penting malih niki. Anak ini ahli menjaga diri dari dosa. Saniki niki sanjange lak soro. Biyen niku anak wedok kuatir, saniki anak lanang nggih kuatir. Saniki enten virus namine virus LGBT. Naudzubillahi min dzalik. Anak yang asli didikan langit, wazakatan, dia pandai, dia ahli menjaga dirinya. Senajan niki wong tuane tidak kontrol karena bekerja ini orang tua, tapi anaknya sudah tahu mana yang dilarang oleh Allah. Ngoten niku nggih wonten didikan langit. Zaman tahun kula sik nom-noman biyen, Pak. Tahun 80-an, 90-an. Niku lare-lare nem zaman rumiyin nek katik ana acara nggih, pas ketiga ngenten iki. Layar tancap, wah, dikelewengi tanggalane. Nggih. Pun sampai kari ini. Janjian mbek kancane engko gawe kelambi sing seragam. "Klambi apa kok awakmu?" "Biru, biru apa?" "Celanane celana sing endi?" Mengko nek gak padha iso njaluk dhisik iku nang makne niku. Demi cek iso seragaman. Nonton bioskop. Ini anak yang asli didikan langit. Bapak nih ngomong, "Kono boleh budal-budal kono. Bapak gawani duit. Tak sangoni, aja kuwatir, mang tak dolno babon blorok iku. Ana dhuwit 25.000, wis budal entek-entekno. Gak kira sengene mbek makmu. Makmu wis tak kandhani, anakmu gak tau dolen. Wis kono dolno pitik blorok." Wareng didolno, Pak, disangoni kan budal. Sanjange ngeten, "Walah, Pak, ngoten niku wis mboten tambah nggarai apik." "Lah apa?" "Ah, sing disetel nih lho, paling nggih film napa niku? Buka-buka aurat," ngoten komentare. Persis jamaah mriki nggih. Kongkon delok bioskop mboten purun. Nggih sakniki pas ngaji nggih ya. Mbok biyen. Film India nggih buka udel. Film Susana nggih ngoten niku, film Dono nggih ngoten niku. Wis kene gaul-gaul kono le metu-metu, pokoke ketemu kanca. Nggih, sangune ditampani berangkat. Tuku lontong kupang, mulai tuku niki kerupuk sing disaput ngeten niki. Saput petis sing seret enten mriki. Napa namine? Kerupuke putih terus diparingi petis ngeten iki, seret ngene. Terus mari ngono tuku niki es sing dawa ngeten niku. Kaya es wawan tapi sing botolnya gede. Pun ngoten tok. Mulai jam setengah jam 8.15 wis mulai. Jare Pakne, "Lah, mulai yamin memang nonton apa?" "Pancen kula mboten nonton kok, Pak. Kula nonton sing nonton. Jadi kula kanca-kanca budal wis kula mulai." Mboten penting, tambah dosa. Wah, hebat nih nek enten ngoten. Didikan langit, Pak. Apalagi ciri khasnya, jadi niki ngeten, nek sampean beknya tadi kepala sekolah, nggih, beknya, napa beknya? Menawi. Menawi ya. BE tadi kepala sekolah. Mboten usah gawe napa lulusan, kompetensi lulusan sekolah unggul, unggul ambek sapa? Arek 200 unggul kabeh, ngungguli sapa? Berprestasi, berprestasi apa? Temenan ta iku. Aja-aja sing murid 200, sing 5 iki diramut, delokno lomba-lomba-lomba, sing 95 ya pancet padha mbek liyane. Gawe branding sekolahan. Aja-aja mek ngono terus disebut berprestasi. Itu pun dipilih, bukan hanya yang memang asli pinter, sing memang rodok ngapa niki iso dielokno lomba, terus wong tuane siap berangkatno lomba. Aja ngono sing disebut berprestasi iku. Nek sing makne kira-kira gak duwe, wah iki arek iki gak iso budalno wong tuane, wis gak usah di brand, gak usah di garap nemen-nemen. Enten ngoten niku, tapi nggih mboten sekolah mriki niku ndek negara Ngastina mriku enten nih ngoten. Sampeyan cocokno mawon kali Al-Qur'an nggih. Sing ringan-ringan mawon paham ilmu agama. Nek nurut ayat niki lho nggih. Yang kedua napa wau? Memiliki rasa kasih sayang. Menjaga diri, pandai menjaga diri dari dosa. Kok gak percaya ngono sampean? Apa kok gak gembira sing kadung di sekolahan? Sing percaya ambek ayat, Pak, wah iya ora ganti ae visi misi gak jelas iku. Ganti ae. Diganti napa? Sesuai visi misinya Al-Qur'an. Lajeng napa malih? Wa kana taqiyan. Ini anak sangat bertakwa kepada Allah. Apa ciri khasnya? Dikabari ibadah semangat. Rong dina kas poso le, wah seneng lah dekne. Krungu poso seneng. Sing liyane mikire wah poso rek. Luwe maneh kalian jajan maneh. Dia gembira, Pak. Saestu. Dikandani, mengko sore tarawih siap ngoten niku. Nggih mboten milih ya. Kadang-kadang niki terpaksa mergo emakne ngancam mbek bapakne, mau gak budal tak sambok. Budal tapi nggih milih. Ten mriku kan enten jadwal. Musola se pundi niki? Sak tulangan misalnya. Kok kuwat sak kecamatan. Ranting mawon lho. Enten desa niki musola niki musola niki. Terus diapalno. Imam terawih musola Al Husain Pak Sampuri. Wah enak iki. Iki cepet iki. Mari ngono di masjidnya sing teman masjid napa misale Mujahidin. Sapa iku sing imami? Abdul Wahib. Wah suwe iki ayate dawa-dawa. Ngalih. Mboten ngoten dekne wis sigap pokoke. Wis mbuh sing imami suwe mbuh banter tetep wa kana taqiyan anake grigas. Pancen untuk urusan ibadah dekne semangat. Makne bapakne mboten ngerti poso Senin Kemis, poso Senin Kemis. Luar biasa dan itu sudah cetakan langit. Makne bapakne merasa aku lho gak ngono ya gak didik ngono. Nek diarani arek iki misale wis hasil didikan guru, wong dekne lho sik playgroup ya apa le didik, wong guru playgroup ae gak poso. Kok hebat? Ya memang itu produk rumus langit. Apalagi, nah kalau ini Pak yang sangat dirindukan oleh orang tua, wa barran biwalidayhi. Ini anak sangat berbakti kepada kedua orang tua. Saat ini kadang-kadang Pak, wong tua niku wis gak oleh kaya, kadang disepelekno mbek anake. Pemane ketok awake lara kadang disentak. Ya mending ngerti apa, Mak, meneng-meneng apa sih. Gak usah ikut campur urusan arek enom, mending gak ngerti. Lho ngono. Naudzubillah min. Wa barran biwalidayhi. Dia sangat berbakti kepada orang tua. Sangat berbakti niku gak kepengin nglarani atine wong tua, ya gak kepengin ninggal wong tua. Nggih mboten kepengin nguruki jasae wong tua. Malah niki arek wis pinter, lulusan sarjana, umur 24, penggaweane wis apik. Jangan ndelek bojo. Makne jai pendapat. Mak, kula lari kali lari kok seneng, Pak. Sini kalau mak. Iya, anak sapa iku? Ini kok. Oh. Ya didelok, didelok. Ya napa niki modele disengaja napa mboten? Ya gak sengaja ae. Ngene ngoten mungkin ibu melok bowo. Oh ya wis, melok. Kancaku enten sing nikah, Bu. Ya sampean mungkin tak jak bowo. Oh ya. Begitu mungkin larene mesti dugi, begitu larene teko dikandani. Ini kalau Bu larene, Bu. Sing dile, sing kudunge ungu, sing ungu kono loro, nggih sing roke ireng. Oh iya. Diwasno, mantuk ditanggleti. Ya boleh. Ya apa? Ya napa, Bu? Pendapat jenengan, Bu. Ya ibu iki gurung ketemu ya gurung ngomong-ngomongan. Tapi perasaanku kok gak srek. Nggih pun, Bu, selesai, Bu. Kula niku mencari jodoh bukan hanya untuk saya, tapi ben iso tambah bakti nang panjenengan. Sampeyan mboten sek, nggih pun selesai. Mboten terus ngancam wong tuane, pokok aku lek gak sampean rabekno oleh iki, aku gak rabi, bah gak rabi. Halo? Enten lare ngoten niku. Enten ya, tapi mboten dugi nggih sakniki nggih. Walam yakun jabbaron. Nah, apalagi kata Allah ciri khasnya dia tidak sombong. Nah, sombongnya sudah habis. Sudah ditekan habis oleh Allah. Melalui amalan nanti akan kita bicarakan. Apa itu Bapak Ibu yang dia lakukan? Sopan. Di tengah kampung dia lewat. Nun sewu, matur nuwun, permisi, ngapunten. Itu menjadi kata-kata harian. Pokoknya ana wong ana diamiti, amit nun sewu. Mboten kono wong tenguk-tenguk dan nggo sepeda motor malah diblayeri ngak. Anake sapa iki? Wak Jo. Oh. Bapakne katut ya. Sopan sampai ana wong ngomong, "Wah arek iku ancene anake Wak Jo pinter." Aja maneh wong ya. Kodhok liwate diamiti kok. Saking sopane wong. Saking sopane. Walam yakun jabbaron asiyan, dan dia ini tidak termasuk orang yang durhaka. Durhaka itu mesti seneng ngelawan. Di mana? Ya di mana dia berada, tidak pernah menjadi penyakit lingkungan. Ngeyelan itu mboten enten. Ceritane wong didikan langit terus ngeyelan. Walaupun dia pinter. Dia tahu betul yang mana yang memang harus ditegakkan secara mati-matian dan yang mana yang direspon secara santai. Ini dia Bapak Ibu. Dan bukan hanya itu, hasil didikan langit ciri khasnya tembus sampai hari di mana dia dilahirkan, hari di mana dia dimatikan, dan bahkan di hari berbangkit. Niki. Apa kata Allah? Wassalamun alaihi yauma wulida. Ciri khasnya ini anak, zaman dia lahir itu sudah niki harapan terus kesejahteraan itu mulai tampak. Ini orang-orang tua yang saya lihat sudah punya anak, ya, sudah punya cucu, bisa merasakan. Oh iya, biyen aku duwe anak iki. Waktu anak sing nomor 3 iku lho ekonomiku mulai krasa menanjak. Mulai iso gawe omah, mulai iso tuku sapi biyen nduk desa, tuku 3. Terus maro tak dol tak gawe tuku RT 3 iku. Eling dek nih, oh iya anak sing nomor iki. Apa itu? Ya hadiah. Hadiah dari didikan langit. Bukan hanya itu. Bahkan anak ini, Bapak Ibu, menebarkan rasa kegembiraan di rumah tangga. Niki gawane bayine lho ngoten. Makanya nek enten tiyang kok anake lahir malah pas susu munda, pas bensin munda, apa-apa gak ketuku, ah iki gawat iki. Berarti iki gurung melok pendidikan langit. Apalagi wa yauma yamutu, bahkan di hari kematiannya. Di hari kematiannya ku wis toto. Kados beberapa waktu lalu bapakne kanca kula niku sedo. Umurnya 84 tahun. Sakitnya 3 hari. Hari ketiga dia sudah baikan. Anaknya diomongi. Wis nek nunggai bapak bengi ae. Awan tinggalan nyambut gawe, aku wis gak popo. Oh nggih Pak, temen sampean saestu mboten napa-napa. Iya gak popo. Tinggalan. Injing ditumbasaken sarapan rumiyin, nyuwun ditumbasaken garuk kali odol. Manten sarapan rupane sikatan, manten ngoten ngerik niki. Rupanya mandi, setelah mandi sholat. Sebab itu dilihat dari pakaiannya, pilihannya putih-putih. Terus manten sholat di kamar, terus bantal siji dilerek, Quran dideleh ngarepe diwaca. Manten diwaca, Quran ditutup, ngeleset niku ndukur bantal. Pun sedo, ngoten mawon. Orang seperti ini hasil didikan langit. Wa yauma yub'atsu hayya, bahkan nanti ketika hidup kembali di hari kebangkitan, ketemu lagi dengan bapaknya, karena dia anak yang dipengit langsung, dijaga, dirawat langsung oleh Allah. Nah, amalannya apa Bapak Ibu? Nah niki sing penting niki. Pun dugi sedaya niki. Nggih, pun dugi nggih. Lengkap nih ketinggalane niki. Nah, para rawuh sampean bisa lihat Al-Qur'an surat Ali Imran. Ayatnya 41. Qala rabbi ja'al li ayah. Mbok inggih Gusti sanjange Nabi Zakaria. Kula niki panjenengan paringi tanda, panjenengan paringi amalan. Kenapa Nabi Zakaria berkata begitu? Nun sewu, Nabi Zakaria itu pria yang menikah umur 30. Istrinya umur 20. Makanya nek enten tiang tulangan niki ngerabi umur 30 itu berarti melok Nabi Zakaria. Umur 25 melok Nabi Muhammad. Sing estri umur kali doso. Berumah tangga ini sudah 50 tahun, jadi yang istrinya itu umur 70 tahun, Nabi Zakaria umur 80 tahun, tidak kunjung diberi momongan. Nyuwun amalan lah, amalane napa Gusti ben saged nggadhah yuga. Nah niki sampeyan kandhani wong-wong sing wis suwe dereng nggadhah yuga. Ini rahasianya niki. Nggih. Dalam ayat ini surat Maryam itu Allah mengobrak-abrik rumus dunia. Meskipun Allah itu memberi sunatullah dan dari sunatullah itu muncul ilmu, tetapi karena Allah ingin menunjukkan bahwa zat yang maha kuasa segala-galanya, maka sunatullah, undang-undang yang dibuat itu dalam waktu-waktu tertentu bisa saja oleh Allah dikeluarkan fitrahnya. Jadi misalnya Nabi Ibrahim dimasukkan ke api. Api itu ya seharusnya membakar. Tapi sewaktu-waktu Allah bisa saja memerintahkan ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Diperintah api itu supaya dingin. Ibnu Katsir mengatakan seandainya di ayat itu tidak ditambahi wasalaman, maka Nabi Ibrahim itu bukan hanya dingin biasa tapi dingin beku. Karena ada salaman maka dingin yang menyelamatkan, sampai ketutur. Dan itu Allah bisa. Menurut teori manusia, kalau ada orang umurnya sudah lewat batas, tidak lagi menstruasi, bahasa Indonesianya tidak lagi datang ke bulan. Kalau tambahi ke cek koyo rekreasi nggih. Tambahi ke, Bu. Tapi paham jenengan nggih? Sampun luas, teori manapun tidak akan ada yang mendukung bahwa perempuan ini masih bisa punya anak. Karena tidak ada sel telur. Tapi kalau Allah menginginkan dan amalannya dipampangkan dalam ayat ini, apa kata Allah? Iso. Iso. Apa yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Zakaria? Qala. Berfirmanlah Allah, ayatuka alla tukalliman nasa thalatha ayyamin. Nanti kamu akan bisu. Kenapa? Nggak bisa bicara niku napa? Bisu selama 3 hari. Lah, cocok kali judulnya mbunan nggih. Judulnya wau napa? Puasa bisu. Nabi Zakaria ndak bisa berbicara selama 3 hari, nggih. Illa romza, kecuali dia hanya bisa memberi isyarat. Bahasanya memakai bahasa isyarat. Di samping itu Allah perintahkan nanti kalau kamu tidak bisa bicara, gantilah dengan wadkur rabbaka katsiran, kamu harus perbanyak zikir kepada Allah. Artinya Zikir pada Allah bisa punya makna banyak melafadzkan Asmaul Husna. Apalagi wasabbih, dan banyaklah kamu bertasbih. Berarti amalannya pinten? Loh, tiga. Pertama bisu, nomor kali banyak berzikir Asmaul Husna, ketiga banyak berzikir tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu oleh Allah waktunya sudah ditentukan. Kalau untuk kepentingan mendapatkan keturunan dengan kualitas seperti tadi, mendapatkan keturunan setelah lama dia tidak diberi keturunan, amalannya bisu. Yang kedua, wadkur rabbaka katsiran, zikir Asmaul Husna dan tasbih. Waktunya kapan? Kata Allah, bil asiyyi wal ibkar, yaitu di waktu petang hari. Petang hari niku setelah asar sebelum maghrib. Wal ibkar, ibkar pagi hari di waktu setelah subuh sampai waktu masuk sholat isyraq atau waktu syuruk. Kalau waktu Mojokerto kemarin sempat saya lirik itu sekitar 23, 5, 23. Nek teng mriki pinten? Biasanya enten tulisane ngeten. Sami nggih? Nggih sekitar niku. Mboten apa ditutupno niki. Maka siapapun yang ingin punya anak dengan kualitas seperti tadi, amalannya lo sederhana. Kapan diamalkannya? Nggih pas sakderenge lare niku lahir atau dalam kandungan atau sebelum diberi oleh Allah. Sebelum diberi oleh Allah, amalannya begitu terus sampai anaknya masih dalam kandungan sampai lahir. Jarene wong-wong, waduh telat rek. Makne arek-arek wis gak produksi ya. Nggih berarti disanjangi yogane, ya lho nggih. Disanjangi yogane. Berat Pak, mendidik niku berat. Wong larisan niki niku nggih, nun sewu, saya menangani banyak kasus keluhan lambung. Siapa pasiennya? Guru-guru. Apa katanya? Susah, dadi guru sakniki. Napa? Nek jaman kula rumiyin niku guru kula ngelirik ngeten niku pun gopoh. Salah apa aku kok dilirik? Sakniki lari-lari niku didelok mecicil. Disentak tambahan bengok. Munggongke dijewit napa digepuk nggih iso mlebu buwi. Terus yo napa sih? Padahal lare ning ngene makal, wong tuane kepengin anake dadi apik. Rasane ati ya engko tenguk-tenguk nduk Masjid Al-Mahdi tanggal 23. Sakjane ngoten, cuman dekne maca pengumuman kan gak budal ya gak apa-apa sak karepe. Ya muga-muga ae engko ndelok YouTube, nggih ya. Sampeyan kandhani wong-wong iki penting iki. Nek gak dulur plek niki mboten tak kandhani niki. Dan nun sewu, panjenengan kalau ingin dasar hukumnya puasa bisu bisa dilihat Al-Qur'an surat 19 ayat 26. Enten sing beto HP ber Al-Qur'an. Niki perintah Allah kepada Ibu Maryam, ibunya Nabi Isa. Saya coba sampean artikan setunggal niki mawon. Ayat 26. Artinya, maka minum dan bersenanglah engkau jika engkau melihat seorang, maka katakanlah sesungguhnya aku telah bernazar berpuasa untuk Tuhan yang Maha Pengasih. Nggih, bagaimana puasanya? Maka aku tidak akan berbicara dengan siapapun pada hari ini. Nah, napa puasane? Tidak berbicara kepada siapapun di hari itu. Itu sinten niku? Ibunya Nabi Isa. Puasa bisu nggih. Tetapi puasa bisu ini sudah tidak lagi disyariatkan setelah atau tidak diwajibkan setelah munculnya syariat Nabi Muhammad. Adapun keutamaannya untuk tidak berbicara kecuali 4 hal itu tetap ada. Apa artinya? Kepengen anaknya baik, jaga dosa yang bersumber dari lisan. Maka kalau ingin anaknya baik, jaga dosa yang sumbernya dari lidah. Dusta, mencaci, memfitnah, adu domba itu dihindari semua. Atau kalau ingin sempurna, lakukan tidak berbicara kecuali atas 4 kepentingan. Nah, ini kalau mau sempurna, ya. Jadi bukan hanya menghindari dosa-dosa lidah, tapi tidak berbicara kecuali 4 kepentingan. Semua ini ada dalilnya. Apa itu? Satu, berbicara ketika berdoa. Boleh. Sampean memimpin doa, bersuara kan? Boleh. Karena justru di dalam doa itu ada zikir. Tidak mungkin ada orang berdoa tidak menyebut Allah. Pasti bacaannya kalau tidak Robbana nggih, Allahumma. Maka di dalam doa ada zikir, boleh. Yang kedua, dalam dakwah. Waman ahsanu qaulam mimman da'a ilallahi wa amila salihan. Siapa lagi yang lebih baik perkataan dan ucapannya melebihi orang-orang yang mereka itu menyeru kepada kebaikan, mencegah kemungkaran, dan mereka melakukan perbuatan yang baik. Berdakwah boleh ngomong. Jadi sampean pun muni ngene, oh berarti nek ngono Pak Khairi iku gak iso lulus poso bisu. Mergane dekne ngomong ae hari ini. Kaya niku wau kula ngomong ping pira niku wau. Isuk ngomong ngaji nahwu. Mangke ngono diagnosa pasien. Mantun ngoten niku wau ngaji nduk Bloto. Terus mantun ngoten rapat, mantun ngoten pindah mriki. Mantun ngoten pindah teng Ngoro, terus nggih teng Pacet. Lho ngomong ping pira? Gak lulus berarti laan. Tetap lulus, kenapa? Karena yang dibicarakan adalah dakwah. Yang ketiga, tetap boleh berbicara kalau yang disampaikan ilmu. Guru bahasa Indonesia sedang mengajar materinya majas. Napa jenenge niku? Gaya bahasa personifikasi, hiperbola, metafora, sarkasme, ironis. Ngoten niku lho nggih ya. Dadak guru ini meneng ae ngomongi syarat tok ngene-ngene. Terus nulis. Kenapa Bu nggak berbicara? Aku poso bisu ben oleh anak sing soleh. Boleh ngomong kalau untuk ilmu. Yang keempat, Rasulullah mengatakan sebaik-baik perkataan itu adalah memasukkan kebahagiaan ke dalam hati orang lain. Jadi kalau sampean berkata yang tujuannya menyenangkan hati orang boleh. Konco sampean tumbas sepeda motor. Sepeda montore Honda 800. Ya apa nek Honda 800 dijajar NMAX ambek PCX tetep apik PCX ambek NMAX. Lah ngoten sih. Tapi karena sampean ahli memasukkan kebahagiaan ke hati orang lain, sampean milih kalimat yang tepat. Pinter dik sampean oleh tuku sepeda motor. Lho apa cak wong sepeda ngene kok pinter. Lho ya sepeda iki sing gathik bensin diiseni, dik iki diambusi tok wis berangkat iki. Maksudnya napa? Ngirit sepeda sampean iki. Enak wis temenan iki. Cocok gawe isine dompet. Kathik liwat pom-pome diencepi tok. Sepeda ngene-ngene iki ana pom yang ngelirik ae. Wong ngene, oh iya alhamdulillah berarti gak salah aku tuku sepeda. Tapi nek ngomong ngene, sepeda sapa iki? Sepeda aku cak. Kon lah apa meneng-meneng tuku sepeda ngene. Lah niki wong sepeda karek remuk ngene mbok tuku. Lah niki rusak ya. Lidahnya memang tidak memfitnah, tidak mencaci, tidak juga menghina, tapi membuat hati susah. Nah, hadirin para rawuh yang dirahmati Allah, sebagaimana pembicara yang bijaksana itu tidak boleh menyusahkan orang yang nggarai suwe-suwe ngaji tambah ngantuk ya. Karena itu sebelum wong-wong susah karena ngantuk, maka segera diakhiri mergo waktune pancen pun pas. Mekaten sing saged kula sampaikan, sedaya khilaf mohon dimaafkan. Ini monggo berdalil, dalilnya ini bisa dibawa ke kias, dan kalau panjenengan ingin melacak kembali, ini bisa saya foto atau tak tinggal nih materi ini. Semoga bermanfaat, segala khilaf mohon dimaafkan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.